Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng pepanggilan kalian keluarageng Kuda Kepang Wahyu Suromadyo ing titi wanci punika keparang marak siba sugata lelipur dhumateng para pamirsa pandhemring budaya adiluhung wonten ing adicara Hasta Kartika Baswara ingkang kaping 8. Mobiling samangke kanca-kanca saking keluarga agung Kuda Kepang Wahyu Suromadyo anggenipun cos libur dumateng para pamirsa kirang marahin penggalih lumantar kula nyuwun lumantar sing samudra pangaksama sugeng hamirsani sinaran kalian keluarga ageng Kuda Kepang Wahyu Suromadyo. Rep sirep tidem permanem datan kang sabawa datan mobah datan musik sandya para pamirsa handulu kridaning sang turangga samapta ing gati sawega ing diri turangga Wahyu Suromadyo kawiwitan. Suromadyo dadya sanyana lestari budaya adat tradisi tansah dipepetri yekti minangka dadi jati diri basa lan sastra gegurit gegono seni kang endah wirasa irama legut bawane aksara tinata obat tradisi kuliner saben wanci kumregut senggot tumandang karya sajuru-juru papan tinata tansah jaga warisan kabudayan desa budaya Kodang Kaloka. Turangga Wahyu Suromadyo dadya sanyana lestari budaya adat tradisi tansah dipepetri yekti minangka dadi jati diri basa lan sastra gegurit gegono seni kang endah wirasa irama lenggut bawane aksara tinata obat tradisi kuliner saben wanci.
Tansar pamoring susmo sinur moyo winaya kandhane kang sekar gadung lawan kembang-kembang menur tansare semu arum ning oyot-oyotan kandhane kang sekar gadung lawan kembang-kembang menur tansare semu arum ning oyot-oyotan sorak bata rupa swara wadya gumuro wangen yuda satriya sandang karya para wadya satriya sang taruna budale ing wadya loko sorak bata rupa swara wadya gumuro wangen yuda satriya tandang karya para wadya satriya sang taruna budale ing wadya loko
sakti Om awik nam astu nama rahayu sakungkung lare tumoho sutomolo molo temahan sirno temahayu rahayu sakung tumuo
ing medan perang para turangga padha siyaga hanata hari ing medan perang sayati ing